Oke pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi channel YouTube Pawarepa Salwa. Jadi hari ini ya iki wis dibuntel delok kayak wong ape rabi mesam dipetuki. Ya kan sing dipethuk kan ya. Jenenge ning iki dipethuk guys ning WM jenenge diapakno. Iki kadone nggo kinoi dari aku dan Salwa dan Bunda ya. Wong telu ya guys, sepurane ora iso maringi sing mewah, sing regane larang, sing sampai juta-jutaan. Ora iso ngekeki mas-masan. Pokok maniki yo semoga Kinara seneng, semoga juga Kinara iso happy. Pokok man yo intine kene nukokno ki yo dengan standar kene guys, bukane ape langsung jaluk ben dipuja muluk-muluk apa nek ngarani. Walah ngeri ngene gak butuh guys aku sak mampuku, sak isoku. Jenenge apa jenenge wong adu ya semampune ya ndak ya ora usah digayuh dhuwur-dhuwur. Ora pokoknya ya semoga ya bermanfaat ya Kinara seneng ngono ae guys intine. Ya aku ya ora kudu mbok puji untuk walah ngeri banget ngono gak usah. Terus juga kae ngene mboke. Terus apa jenenge kuwi dhuwur kuwi saka nggone Mbak Nori, Mbak Anissa, terus karo ora Mbak Nori loro. Mbak Nori ya terus mari ngono. Sing anu ku kan wis Mbak Nori ya. Mbak Nori yon. Mbak Nori, Mbak Anissa. Wis guys. Nori. Anissa. Mbak Anissa nggone sing nggone Mak Ngatini. Oh, sing nggone Mak Ngatini kuwi. Keluarga barongan pokoke dipethok. Siapa sini ijo? Sing siji abang, sing siji ijo. Terus juga sing tanya Salwa ini belum pulang guys. Dia nanti pulangnya itu jam berapa? 3:30. Terus mari ngono aku nek tambahan les mungkin di sampai jam 3 jam 3:30 ya. Kuwi pokoknya soalnya ndek iki wis sampai TK. Apa ndek? TKA. Pokoknya hari ini makane kuwi mbek gurune kuwi ya dibut apa nek arane les. Terus Bunda ini kenapa ndak ikut? Bayi ora iso mlaku sama sekali. Belas. Iki manga penguyoh ae tak tuntun. Bayi siji, sing kedua nanti sore kuwi mah dia wis ngomong kanca-kancane arep mrene. Arep nggarap tugas. Roh dhewe to nek anak-anakku nek kancane piye apa yang dilakukan kuwi. Siapno ndak? Kanca-kancaku berene ya wis. Wong jenenge ya wong piye ya? Mbok ki piye ndek Salwa ngono ku nek masih gak tak anu. Aku ditutuk orang tahu dadi wong tuwa ku lho budhe takoki. Budhe iki lho budhe anake sing wis duwe bojo iri Bintan. Intan mbok tunggoni terus. Intan mbok tunggoni terus aku kok ora tau mbok tunggoni. Lah saniki ngene lah Nduk, awakmu ditunggoni Mas Dimas. Ayo bener aku lah ya. Kuwi ki padahal seorang anak kadang jek membutuhkan embok, seorang embok yang masih membutuhkan embok kuwi ya. Ngono kuwi. Piye coba? Piye? Seorang embok jek membutuhkan embok, Bunda jek membutuhkan base. Bu Yuni jek membutuhkan base. Iya, Mbak Indah jek membutuhkan Bu Yuni kok ngono kuwi. Bisa tak embok, ha? Kok kamu dadi embok? Ya aku tidak membutuhkan mbok. Karena sekalian. Ya wis guys, jadi seperti itu. Ya ayo Tun dilebokne ngene. Ning gone kuwi Tun. Bunda aku tak rono sik ya Bunda ya. Tolongin. Ya kan telepon udah kan. Mobilnya mesti cepat dong. Anu kunci tralala. Tun. Kayak wong boyongan. Oke, ada tikar nanti mau dipakai. Ya semoga
Semoga panjang umur ya Kina. Ndak saiki gak percaya sama aku bilang. mboke mosok ditinggal ning omah dhewe kan yo sebagai anak kita tetep kudu tahu diri. Mosok kabeh ruwono kan salah siji. Nek iki kan Bu Yuni kan memang kan yo anak apa ki jenenge putune cer ta cara ki putu. Bukan berarti yo bunda ki. Enggak gak ngono ki gak. Kira rusak kabeh. Maksudnya kan yo saiki kuwi to dalam keadaan ku lho, keadaan baik iki yo gak percaya kau delokno nek gak percaya ndak kau wong iki ora iso nguyah pun mang njaluk di apa jenenge tekel karena kuwi sikile wis iso nopang awake. Saya tak delok mari. Ngono ki terus piye nyicil iki saiki asine kamar kuwi tak kaya ngono ki ndek sing cekelan tak kaya wesi ngono kuwi. Terus mari ngono apa nek omong perlu kursi roda apa piye karena bayi iki nek wis kadung umat ngono guys. Aku yo mesti bukan berarti aku yo mau ngresiki ompole yo gak. Cuma tapi iki jenenge kene kan mosok iya PKB ning kasur lho ndak. Angger kuwi ngono jaga mosok iya KPKB ning kasur. KPKB ning ngene. Ki nggone Bu Yuni ki. Nek gak dekeke ora dipangku kan iku kan nganu to. Intan Intan kan ning ngarep ngono lho. Ngomong telu. Cukup. Ndak apa-apa iki saya sekolah. Engko wae ben dijukuk repane ya ora apa-apa. Mesti nek pasan. Engko iso tak jukuk neh atau masalah gampang. Iya Mbak, iya Mbak, iya hati-hati. Pokoknya kandakno Mbak Indah. Ini guys yo, makanya yo keluargane Rarono, tapi kalian yo kudu iso ngerti, iso kudu paham, iso kudu duwe ngerti, iso duwe kudu ngesakno yo. Ora sampean mbok hujati ya yo keluarga kuwi kali-kali iki yo ngerti ngono lho, kali iki ngerti ngono, gak semuanya iki kene iki harus mbok sesuai ekspektasimu enggak harus ngono lho. Kayak apa enek apa-apa kudu kabeh teko. Iya nek ki njagani ki trek emang kondisine keluargaku ki iso kabeh. Wong ngene iki mesti enek. Wis roh wong lemu, wis roh apa jenenge ora iso mlaku kok gayane berbagian jauh. Piye aja ngono kok gak roh senenge mbah kuwi kok piye nek momongan iso guru kancane dhewe iso wong kan ngene to, wong iki gak terus yo memang nek lihat kondisine nganu tapi kan wong nyenengno wong tua apa ora salah. Aku mbek Intan ambek mboke ambek Salwa ngancani Mbahji apa salahe ngono lho. Kene wis semaksimal mungkin untuk apa jenenge ngancani untuk gandeng untuk dan lain-lain yo. Cuma maksudnya kan jenenge kondisine fisike wong mosok iya langsung iso nek iso energiku tak salurno, guys. Mas Hamne iso ganti piye ya jali. Kan ngono lah, jadi kalian kudune iso ngerti kabeh, iso paham kabeh yo guys yo, iso ngerteni lah minimal iku iso ngerteni kondisine keluargaku kok piye. Keluargaku ora sempurna, ora sing kecil kabeh sing iso plencang rene plencang rono. Keluargaku ki keluarga alay, sithik-sithik ki lara yo, jeneng kan alay. Sithik-sithik lara, dadine yo wis. Kaya ale Tun. Alay kencang lagi. Ale. Seperti Bunda Dewi yang setia, tidak seperti Bu Yuni yang buat konten loh. Aku ki piye lah pemirsa jenenge ya putuku nggih. Lah iki putune, ya maksudnya kan ya anake Bu Yuni. Lah aku tak kene aku ngancani Mbah Yi engko nek bojoku mulih barang aku gak ning omah kan yo. Piye terusane? Pakai dengan cermat. Aku lo goblok kok tapi aku sepinter. Lah ya maksudnya kan kondisi kan aku ya di bojo, di anak sekolah ngono lho Mbak. Milah-milah. Lagian aku gawe konten yo pemirsa semata-mata kita yo nggone Mbah Yi yo izin Mbah Yi tak tinggal yo ora apa-apa nang gawe konten. Maksudnya kan jek enek cagre. Heeh, seandainya kaya aku metu yo. Genten Bu Yuni kan ngono Aku gentenan ngono lho. Jadi kan gak usah padha bingung perkara kehidupan iki ya, tolong sementing iki kene wis padha ngono. Engko nek dene sore-sorean beracara nek momong apa jenenge engko Bunda Sarana mbek Salwa mbek yo wis ngono lho. Dadi gak usah padha mbok perbingungkan ngono. Ya wis budal aku. Wis aku menang kopi yo. Wis. Otakku malahan wis dah ning omahe sepinter. Kok nek wong mencurigakan. Nek wong mencurigakan aja buka lawang. Aduh.
Oke guys, sudah sampai. Bocah iki yo kurang ajar. Kalian nggih matur suwun. Masalah nek iki mik ya, serah kowe. Mbak, tutupi bendelem. Iya, cemik wong lagi turu. Pagi ana, bar kok ngendi? Tak ubengno delo aja. Oh, Yo alah. paling lagi 10 menitan. Nih, ini dari dapat hadiah Cinara. Yang ini dari Mbak Nori. Kayak jeneng apa? Ning jerone ket enek. Enek. Enek kayaknya. Mbak Nori. Ini Mbak Nori. Terus yang ini dari Mbak Nori juga untuk Mbak Endah. Nih ini, yang ini. Kok pindaku inget yo apa ya? Iya tak ingeti. Kok wis tau kene? Ya lo. Engko tak ingeti pendelem. Jadi iku ya saka Mbak Nori, tiga Mbak Indah. Mbak Norine. Heeh, Mbak Indah diparingi kok kuwi lho. Kok kau ci apa Mbak? Cilok. Apa sih? Sing kuwi lho Mbak sing kayak mbok gak kuah creamy kuwi lho Mbak. Ciomi. Nah, kuwi dikei kuwi terus dikei baksone Teh Santi Mas Am. Mbak Nori. Iya, Mbak Nori. Ora, Mbak asli wong Surabaya, tapi oleh-oleh diparingi ngono kuwi Mas Am. Kabeh bayi dikei Mbak Indah, dikei aku, dikei Bunda, dikei dhewe patang kresek sak. Mbak Indah ora paper bag wis sedake wae. Keudi, Mbak Indah nang ndekne aku mulai kuwi yo. Kuwi iki wis roh. Makane aku kae beduku ki yo. Walah nyi, noi, pamer ora kene ngenyot. Iki tak jaket sik kan ta lho. Emang wis tanek. Terus yang ini untuk Mak Ngatini. Wong ini dia. Iki sing iki. Iya. Nek iki untuk Mak Ngatini. Wah lah. Ya wis guys, engko nek nggone Mak Ngatini, engko bakalan tak kasihno. Mengucapkan apa kamu? Ya Allah untuk Mbak Nori, terima kasih banyak. Iya. Semoga panjang umur. Amin, amin. Rezekinya ya dilipat gandakan. Amin. Semua keluarga selalu dalam lindungan Allah. Apapun yang diinginkan Amin. segera diijabah Allah. Amin. Matur suwun Mbak Nori, ya Allah kok diparingi. Iya, dewe-dewe. Akeh, kabeh dikei siji-siji. Iya. Ya Allah. Apa dikasih satu-satu. Terus muga-muga kok bisa-bisa kon. Amin. Amin. Wonge sumpah wonge nyambung nek mbek kene guyone, Mbak. Cuwawak banget, iso banget, Surabaya lagi. Iya, ya wes guys, nanti bakal satu lagi, dadah. Kategori ini penyiksaan gak sih Jin? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Astagfirullahaladzim. Penyiksaan gak sih gin. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Apa kowe?